Piye? Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Apa bebanane bakal tak lakon? Kowe saguh? Saguh. Jalukmu apa? Lintang, Uduk. rembulan, Waduh. pati milusi. Tak pateni dhewe. Ya. Bandeng. Piye juga? Aku duwe bebono gawekno bayi cacahe 1000. Dara. Aku yang iki. Lah sampun kok korek kon gawe bayi cacahe 1000 ki piye? Apa? Candi cacahe 1000, Ndara. Jograk iki candi bayi. Bayi 1000 yo semplok boyoke. Jograng iki ya sulaya kaya. Lah mau krungune bayi kok ya. Aku pancen urung tau sing bentukane kaya ngene. Kowe saguh? Saguh. Gaweke aku candi cacahe 1000 sakjroning sewengi kudu dadi. Saguh bakal tak lakoni apa panjalukmu candi 1000 sewengi kudu dadi. Yen kono Kepiye? saiki mangkat. Gawekno aku candi cacahe 1000 nek kurang siji yo kae aku ora sudi dadi bojomu. Iso Jograk. Angin candi kuwi sadurunge para esuk kudu dadi saiki ndak sabdonen. Sadurunge para esuk kudu dadi cacahe 1000. Iso Jograk. Sing penting aku kelakon dadi bojomu. Disulap sik. Angin.